Berapa tadi? Jawan titilan kulo lo sobo pasar kewan niku enten. Sobo pasar Minulyo, pasar Kobong niku biyen enten saiki muga-muga wis ora enak. Sebab saiki paling ora yo wis enak online kuwi ane sepoto piye. Ning paling boten nek online niku yo enak sing apusi, sing diposting apik bareng teko nggih dabul. Yo kelakon. Salat arang apa mana tegangane laris burung salat selawat salatullah alaka rasulillah Repot,